Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil irda'illahi ta'ala al-Fatihah. Ya. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrat al-qutub jamil maqam wal ghafil azam sultan al-awliya Syekh Bil Hasan Ali Syadi wa ila hadrat mursyidina wa rabbi rahina Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim khususan al-qutub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya wa ila hadrat masyayikhina wa syekh masyayikhina wa ustadzina ma'alimina walidina khususan Syekh Darut Tauhid Al-Hasaniyah wa ila hadrati syahibati al-kitab Tanbihul Ghafilin Syekh Abdul Laith Nasr Muhammad Sallallahu wa usulihim wa furahim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fi darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Atha ibn Sa'ib cerita saking Abdurrahman As-Salami panjenengane dawuh ana sak gerombol wong saking Syam padha ngombe arak. Nalika iku kang nyekel pemerintahane Muawiyah ibni Abi Sufyan. Wong iku padha ngucap, arak iki kanggo kita halal. Karena Allah Ta'ala dawuh, laisa 'alal ladzina amanu wa 'amilus sholihati junahun fima ta'imu al-ayah. Nuli Muawiyah kirim surat marang Khalifah Umar bin Khattab gandeng karo perkarane wong Syam mau. Nuli Umar radhiyallahu anhu kirim surat supaya wong kang ngalalake arak dan kirim menyang Madinah. Sedurunge gawe rusake agama. Barang padha teka marang Umar radhiyallahu anhu. Khalifah Umar ngumpulake para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nuli padha mundhut rembukan. Nuli padha mundhut rembukan para sahabat. Para sahabat matur, "Ya Amirul Mukminin, niku tiyang sami damel gegoroan dumateng Allah. Lan sami damel peraturan wonten ing agaminipun Allah. Perkawis ingkang boten dipun izinake dening Allah. Panjenengan tugel mawon gulune." Nah, aku Ali radhiyallahu an uga ana nanging meneng. Nuli Umar radhiyallahu an mundhut panemune Sayyidina Ali. Ali, kepriye panemu sampean? Terus Ali dawuh, panemuku supaya sampean perintah taubat. Yen dheweke ora gelem taubat, supaya den tugel gulune. Yen gelem taubat supaya sampean jilid 80 jilidan. Nuli Umar perintah taubat wong-wong kang ngalalake arak, nuli den jilid 80 jilidan. Intah. Intine sanga pembahasan iki cek bahas tentang arak ya. Iki biyen ning zamane para sahabat, ning zamane kekhalifahane Sayyidina Umar, ana wong-wong penduduk Syam. Wong-wong iki ngombe-ngombe arak ora sekedar ngombe, melainkan dene duwe keyakinan bahwa arak iku halal. Wong Syam iku. Sak gerombol ora kabeh. Maksudnya ana satu golongan penduduk Syam, dene ngombe-ngombe arak, bahkan meyakini bahwa arak iku halal. Bahkan dene ngalahno arak iku
nganggo dawuhe Gusti Allah. Jadi dawuhe Gusti Allah sing ora semestine dienggo ngalalno, malah dienggo sakmene dhewe. Dienggo dalil bahwa arak iku halal. Terus barang ngono dipanggillah wong-wong penduduk Syam mau sing dene ngombe-ngombe sekaligus ngarani arak iku halal. Dipanggil madhep nang Sayyidina Umar. Ning ngono ana pertimbangan para sahabat. Kira-kira diapakno wong-wong sing ngalalno ngombe arak iku diapakno. Asline dipateni wae, asline ngono, pendapat pertama, pendapat awal. Banjur ngono Sayyidina Umar takon neng pendapatnya Sayyidina Ali piye? Penake diapakno? Sayyidina Ali dawuh, aja langsung dipateni dhisik. Dikon taubat. Saumpama ndekne gelem taubat, ya berarti taubatnya adalah dengan cara dijilid 80 kali. Nah ora gelem taubat ya lake dipateni lah ra apa. Jadi sangka iki iso awak dhewe ambil pelajaran bahwa wong sing ngombe arak iku tebusan dosane gede. Dalam artian ngombe arak iku ora maksiat kemeng-kemeng. Melainkan maksiat sing memang resikone gede sok ben akhirat. Mulane kok sampai enek wong selama ning dunya ndekne ngombe-ngombe arak, bahkan menghalalkan ngombe arak. Iku ya pantes dipateni. Kenapa kok ngono? Mergo wedine ya nek ngelek-ngelek agama. Misal nek wong Islam ndekne ngombe-ngombe arak, bahkan menghalalkan arak. Saumpama nek wong kafir ngerti iku, malah elek kabeh nggo agama Islam. Makane sampe iku kenapa kok wong ngombe arak nek gak gelem taubat dipateni wae gak apa-apa ya mergo ngono. Ngelek-ngelek agama Islam, ngelek-ngelek umat Islam. Tapi nek saumpama gelem taubat ya berarti taubate atau tebusane supaya di ngapura kalih Gusti Allah, dalam artian dikatakan sebagai taubat. Ku ya ndekne kudu gelem disangsi 80 kali jilitan atau dipecut lah kampanye. Warwa Ikrimah an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu annahu sunne Ibnu Abbas. Wala udawa sinten Ibnu Abbas lamana saat ing dalem semangsane temuran apa ayatu tahrimil khamri. Apa ayat kang ngaramake ngombe arak. Qalu padha ngucap sapa sahabat. Ing ucapan fa kaifa ikhwanuna fa kaifa ya apa ikhwanuna utai bira-bira dulur kita alladzina rupane mangake. Matu kang padha mati sapa alladzina wa hum mahra utawi alladzina iku yasrabuna iku padha ngombe sapa alladzina ha ing khamr. Mazalah mulai temuran abang qaulu ta'ala dawuh Allah ta'ala rupane dawuh laisa 'alal ladzina amanu wa 'amilus shalihat. Laisa ora ana 'alal ladzina iku tetep ing atase wong akeh. Amanu kang padha iman sapa alladzina wa 'amilulan padha amal sapa alladzina sholihat ing pira-pira amal saleh. Terus isim laisa apa junahun dosa. Bima krana perkara ta'imu kang padha mangan sapa alladzina. Al-ayah. Yani ngersake sinten Allah la itsma. Ora ana dosa iku maujud alal ladzina ing atase wong akeh syaribu kang padha ngaramake. Syaribu kang padha ngombe sapa alladzina qabla tahrimi ing dalem sadurunge den haramakene arak. Wallahu a'lam. Ini. Iki mau kan ahli Syam dene ngombe-ngombe arak bahkan menghalalkan arak. Dene nganggo dalil dawuh Gusti Allah
nganggo dalil dawuh Gusti Allah laisa 'alal ladzina amanu wa 'amilus sholihat junahun ila akhirih. Kok iso iku dienggo dalil kenapa? Jadi iki penjelasannya iki. Jadi dawuh Gusti Allah laisa 'alal ladzina amanu wa 'amilus sholihati junahun iki adalah dalil sing memang ditujukan untuk orang-orang sing dekne gak ngonangi larangan ngombe arak. Iki kok saumpama enek wong dekne ngonangi pelarangane, maka dalil iki gak berlaku kanggo wong iku. Dalam artian berarti iso awak diambil kesimpulan bahwa wong-wong ahli Islam iki kan dekne jelas-jelas ngonangi pelarangan ngombe arak. Maka dalil laisa 'alal ladzina amanu wa 'amilus sholihat iki gak berlaku kanggo wong-wong iku. Terus berlakunya kanggo sapa? Ning kene. Wong-wong sing ngombe arak sebelum enek pelarangan ngombe arak, sebelum enek keharaman ngombe arak, iku gak apa-apa, dimakfu karo Gusti Allah. Dalam artian kok saumpama wong iku isih urip terus dekne ngonangi larangan ngombe arak, maka jok larangan iku dekne wis gak entuk ngombe arak. Kok saumpama dekne ngombe arak ya haram. Dalam artian ngene, lamma nazalat ayat tahrim al-khamri qalu fa kayfa ikhwanuna alladziina matu wa yashrabunaha wa nazala qawlu ta'ala. Dia enak para sahabat sing cangklet. Terus kepriye ahli kuburku sing biyen-biyen ngombe arak. Padahal iki ayat tentang keharaman ngombe arak. Terus didhawuhi karo Gusti Allah. Ayat Gusti Allah turun. Laisa 'alal ladzina amanu 'amilus sholihat junahun fi ma ta'imu al-ayah. Yakni la itsma 'alal ladzina syaribu qabla tahrim. Gak dikai dosa. Ora dosa. Wong-wong sing ngombe arak sebelum enek keharaman. Iki kok saumpama wong-wonge wis mati, maka ya di ngapura karo Allah. Mergo iku urung enek keharaman. Tapi kok saumpama nek wong sing wis ngonangi keharaman ngombe arak kaya awak dhewe saiki, berarti ya la itsma 'alal ladzina syaribu qabla tahrim iki gak berlaku kanggo awak dhewe. Sing berlaku kanggo awak dhewe ya tetep hukum bahwa arak iku haram. Wis ngono. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.